Mangke ingkang kawula aturaken babagan wetahipun Nusantara mangke dereng saged kula aturaken sakmenika menika tasih wonten bab-bab ingkang kedah kula simpen rumiyin. Menika wau kula matur ngerantos panjenenganipun nggih. Sakmenika monggo kita kala wau kula sampun matur dunya niki dibagi wonten 3 nggih. Dunya niki dibagi wonten 3. Enten kaum jahil, enten kaum ireng, kaum hitam, wonten kaum dharma. Kaum dharma ingkang manggen wonten ing Nusantara. Kaum jahil wonten ing negara daratan niku kalih menika. Ya, mboten perlu kula sebat nggih, sampun nafas, sampun krasa. Senajan niki sampun kathah sing mancul, namung tilaranipun niki dereng saged nampi krana aris, dereng saged nampi krana legowo. Amargi napa? Ngemut gula krasa legi eman dilepeh. Lah bijang wangsule Nusantara kok malih njeng napa? Tenggo sekedhap malih. Tenggo. Oh niki sampun celak kok. Mungkin enten tondo. Mungkin apa saniki? Ler kali kidul niku sampun manunggal ingkang dipun tengarani Pangeran Bratasena Wijaya Sarimbit. Menika putra saking ratu, saking penguasa dunia alam gaib, alam kayangan, saking kayangan. Nah, ini sinten mawon ingkang boten kayangan? Kathah, termasuk Bapak Presiden ingkang sepisanan Bapak Soekarno. Satrio pinilih wonten ing Nusantara menika boten sadéngah jamu biasa. Janmo pinilih memani ing janmo. Maka tembok menawi kula matur niku serati kejeron. Sinten to statusipun pangeran menika? Menika kalebet bersani saking kayangan. Sedaya negari wonten pinespuripun. Menika nek kula sebar negarinya mungkin tasik dereng wangsul. Dereng mungkin. Nggih, dereng. Menika sampun wonten wisik ingkang paring dawuh. Nggih. Waras. Kita sedaya menika sampun leres lampahi, sampun leres. Minjang nek wonten napa, wonten kawula napa, sampun lirwa, monggo ditegesaken, diageng-agengaken anggenipun adhep wonten ing ngarsaning Gusti. Nyuwun pangayu maning Gusti ingkang maha sir kita menika namung titah sak derming lampahi
napa ingkang sampun kelampahan ingkang sampun boten susah tiket puni jer menika sampun dados waca penggolo ing kahanan menika para satriyane praja menika sedaya sampun kempal sampun manunggal tekad mijang napa ngayahi karya mujudaken Ratu Adil. Awit saking keparingi Gusti para sepuh ingkang wonten kayangan sampun muding kita kenging napa kok diwiwiti kotuban margi rumiyin terus pundi mawon sumobare niki nggih saking tuban sesepuh kita piyambak ingkang derek nyebaraken sir kita sakmenika kedah nebus pecah nambal kekiraaning para sepuh sir kaum jahil nganggo sakmenika tasih nyerekno tapi terus pundi kemawon sedaya wau boten badhe kiyat nampi kodrat ingkang sampun ditentokaken kalih Gusti. Tarik ketarik nggih balik kita manungsa wonten ngasanipun Gusti kang Maha Suci sedaya sami gadah hak lan kewajiban ingkang sami. Para kadang sedaya kadang kinasih mboten wonten bidanipun mboten wonten bentenipun saking kalangan napa kemawon saking paguyuban napa kemawon jer sedaya menika sampun dipun kersakaken Gusti. Kita namung sakdemi nglampahi semasa mekaten nek kita enak-enakan mawon mboten badhe kelampahan mboten badhe dugi nggih. Rene para sepuh menika sampun boten saged nyarirani piyambak awit napa prabotipun sampun boten saged. Nah kita sing tasih kangginan prabot jagep tasih gadah raga tasih gadah jiwa monggo digunakaken ingkang sakleresipun. Mulanipun para kadang bilih ngertos napa kemawon sampun ngantos pun tampi kanthi gusak-gusuk sunasa menika wujude napa nggih? Wujude napa malah? Kula matur suwun sanget linginane sampun rawuh dhateng mriki
utusan saking Kahyangan kathah sanget, malah wonten satunggali titian kula sampun dikepareng penderek numpak kendaraan saking Kahyangan. Dan sampun diparengaken kula nderek numpak kendaraan saking Kahyangan. Mbok menawi mawon benjang kula mboten saged matur damene kathah para priyagung manca negari saged ugi ingkang madosi desa Ngimbang. Krana napa nggih? Kirangan benjing. Terus kita mboten namung disawang tiyang Jawa mawon, Tuban mangke nek boten lekat dhateng Ngimbang pambinane. Napa kok boten teng Rengel, boten teng Andong menika langkung dhuwur, langkung jembar boten. Menika ingkang saged ngimbangi kahanan nggih wonten Tuban nggih wonten mriki. Tuban sisih wetan. Ya, derek-derek kita nggih wonten ingkang wonten Bojonegoro wonten Gondang nggih. Menika panjenenganipun Pangeran Sateng Derek Ilang ini Senowijaya Bijang Kirangan Bijang Nopo Tartamtu pada tidak mereka bertinju wonten ing Bojonegoro wilayah perbatasan Nganjuk. nggih. Mangke kudunipun kudri saking mriki mangke datang pundi Bandungan, Semarang, wilayah Semarang. Panjenenganipun tugasipun mboten namung teng Nusantara, mboten teng Indonesia. Mbok ada monggo. Nggih. Tugasipun mboten namung teng Indonesia mawon. Nek mboten lepat minjang Malaysia, Brunei niku kan wilayah Nusantara. Mbok menawi wonten kesadaranipun langsung piyambak kita mboten usah ngrebut balike. Mungkin wonten sing napa piyambak. Pun. Nggih,